dadi presiden dipaksa mundur parlemen. Jarene kasus ngono, jarene kasus ngene, ning ra ono nyatane. Dadi lawan politik orde baru, dadi korban ambisi reformasi palsu. Nadyan cacat netramu, nanging ngerti batinmu, ngendi kucing ngendi asu. LSM opo parti, ormas opo mung RT, sing penting tumindake. Kelingan walingmu sing prasaja, agama ngayomi jagat raya. Rakyat sing wis lilo dadi korban, dicegal kono kene mergo belani rakyate, sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban, dicegal kono mergo belani rakyate, sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake. Ngendi wah iki lho barange. LSM opo partai, ormas opo RT, sing penting tumindake. LCM ro kelingan welingmu ning prasaja, agama jagat raya. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban, dicegal kono kene mergo belani rakyate, sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake. Selilo dadi korban, dicegal kono kene mergo belani rakyate, sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake. Oke, baik sambil nampak dulu ke. Himbauan ini dengan di depan